enggahing tarenggono kang saking enggahing tarenggono kang suwiwi ngomong sapa sik iki Semar ngarep meneng ae wayah kok nyenyet itu Pak kowe nyepelek aku to apa tadi perkara mesu aku iki rumah tok anggap ngantuk ngono aku wong tuwa nek omong tak tata dhisik. Jalaran aku matur ora ning ngarepe wong sak-sake. Ning iki ndaramu. Ngerti? Yen aku oleh matur iki ora cetha kok ndak dikira aku wong tuwa sing blawanan. Ayo aku dhewe semua. Beduk baterai yang bisa aku ini nek rame-rame nek setuju mah ra iso ya alasan gue ya Kakang Semar ojo kaget nggonku swanana karang kadempo enten apa dek nggonku prakono karang kadempo ora ngono iku kejaba bakal nganti Kakang Semar Badranaya kula badhe kanthi dateng pundi ana wis ing Bathara lan Unta Gusti kang nyipta jagat bakal matedhake wahyu purba sejati wahyu cancah ana dalu wahyu ning pamong wahyu ning ratu lan uga wadhahing wiji ratu mula kang saka iku kepengin banget nggonku mawat marang astana Gadamadana manut wangsit kang tak tampa tumibaning wahyu mapan ana astana Gadamadana Kakang Semar Kakang Semar Kakang Semar rumasane kene iki ndongeng iki sajake aku iki ngrungokke aku ki aja tak kira wong gampang turu kowe ngisin-isin aku nek ngono kuwi mung gugah kok dadi masalah ya lari kok ngene ta saiki modele iki ora sae aku iki katek cara man kejeloke kancamu ora ngono kuwi lah iki lho dhewe mesti semari kene iki mung gugah ndoro iki dawuh iki krungu ora krungu ora aku dikira aku nyepelekke karo bose ngerti lah iya nek krungu ndoro arek ngejak ning ndi iki lho Kakang Semar jariku iki Dandamana ya arek beda meneh dijane astana Gadamadana kok Dandamane apane ya aku wis ngerti kok badhe gayuh wahyu purba sejati ora ngerti to iyalah kula sarujuk sanget mila monggo dadar ketrimaning gesang kula sak anak kula ingkang badhe nderek Paduka Ndara Permadi pun dhateng pundi tindak Paduka kula namung tuturi kemawon Den
Cira sak anak Mojana sing keri tutma sak laku jantareku lan uga yen pangestuning pukulune supaya karepen aku bisa nggayuh wahyu purba sejati. Pamedhare warasitaning ati Sumantaka anirupa jangga sahat mudha ing batine nanging kedadi nunggung satan royen akeh semi hamaksa angrumpaka basa kang kawan tutur kang katulo-tulo sinawasan rimuru kalire padanging sasmita
Parayangan serangkong ginjong warudoyong melek-melek balung atangga Putri-putri bersana santri bagus tak takoni itu masuk penjenenganku ya li ya Gus ngaku Buta balita kenging didongko sapa persiko adun junjung praha parep Pabam ya biasa yang nawang gantungan jeruk tinggal kalau kelantang mimis halik siriku sopo sopo yang satu warga permadi kan tadi kekasih permadi dasar kepolo nyoko semua dia lu ngaku yang di cara mati atau take kerenteng hati uju mangga yang suhu kedeping mitro orang macam kutu bali bentuk batu orang itu ulu dorok soalnya yang aku apa mau yang tak odeni
ngilang kamu.
mandir kekulungan kasawan pasaring purnaming kekono dimohana minangka sang baik lampah lan kota wananira gumelaring Kayuwangan Suralaya yen Kayuwangan Jonggring salupa yen Kayuwangan Jonggiri Kailasa yen giri iki Lasa Purwa sinten teng parang pinarak lenggah mungguing Talangka Retna linemekan Lembadini ananging sang Pramesti Guru lenggah sang Pramesti Guru ngadhep dateng Prabu Rama Dewi Sita Raden Laksmana milah Bathara Basuki sawetawis lenggah mangkone dadi wijiling pangandiking dereng kawiyos lisan
lare jagat raya katonton para banyo surya sumirat ing samudra miwang wana trijurang jrono rasira wijang sajroning trajarja anggen kenaning kapti Ngger Rama Sintaka dene sira Kaki Laksmana aja padha kaget jeneng kita ulun timbali marak ing ngarsa ulun lho inggih ulun daya-daya kula sakadang cemadung dawuh wong regatos ingkang pundi dene paduka animbali dhateng kula lajeng Yayi Sinta dalah Yayi Laksmana Muradaka urhanana kula awit saka parangi Gusti Kang Nyipta jagat iki wis titiwanci jagat matedhake kanugrahan marang titah Ngarcapada wujud wahyu cacahe ana 3 sepisan wahyu pamong wahyu ratu lan wahyu wadhaing wiji ratu lajeng menapa sesambethanipun kaliyan kula pukulun marma kita ulun wiji sawan urhanana ngaki ya awit saka gedhening Darmanyara Rikala tumitah ing Madyapada kang mung tansah mayu hayuning bawana kawinggo setya bekti garwa kita Kyang Sinta lan teping ngadang kita Laksmana nggone sadaya pati marang jan kita mula awit kersane Kang Nyipta urip jeneng kita katurune pisan padha sinengkake ngaluhur minangka pengawak wahyu triperkara mau inggih sangat ngaturaken genging panuwun pukulun lajeng kula kapiji minangka pengawak wahyu menapa mangkene mungguh peprincane kula rehening kita nalika ana Ngarcapada jumeneng nata lan uga kuat momong marang Balawanara kang ora sithik mula awit kersaning Hyang Widi jeneng kita Rama piniji dadi pengawak wahyu ning pamo nulinggih wondene sira Laksmana kang wis tuhu janjimu ngatonake sucining bebeden nganti ora awel marang darbekmu lan uga gedhe lelabuhan kita marang bab katemer Manggoran Agung mula wektu dina iki kita minangka pengawak wahyu ning Ratu Ngger Laksmana nulinggih ngestaken dawuh kulun wondene kanggo sira ning Sinta awit saka resiking bebuden sucining ati lan manteping prasetyamu marang kahanan kang sira adepi dening Gusti Kang Akarya Loka sira niki piniji dadi wadhahing wiji ratu nuninggih ngestaken dawuh pukulun Ngger Bathara Basuki kula wonten pangidingan dawuh pukulun jeneng kita ora keri jroning pelakon Bratayuda sari kudhup palawaga kita amung tansah angayomi marang satriya kang Mahabharata mula awit kersane Hyang Manon kita kula piniji hangayomi wahyu 3 iki mau aja nganti kliru pangitisane Ngger Basuki lho dateng sedaya saking dawuh pukulun Kang Mangkung Rama wektu dina iki tumedhaka marang Astana Gadamedana awit kersane Gusti Kang Nyipta jagat wahyu 3 bakal tumurun ana ing Astana Gadamedana yen ta ana pawongan ingkang tapa brata makan ana kono tumuli pilihen sapa ingkang pantes minangka kanggo kekandangan kita lan uga kita Rama menungsa ingkang pantes kanggo winadar wahyu kudu kasebadan matrake tembung heneng-hening awas lawan iling heneng yaiku mulinake meper ubaling gawa nafsu wondene heneng iku lereming pancandriya semeleh rasa kang rasane dene serangane kudu sregep semedi malah dihening sak banjure tembung awas-awas kuwi tegese kudu mulat marangku mlibating Gudha Rencana luwih-luwih Gudha Rencana kang tuwuh saka pepinginane dhewe ing wekasan tembung eling yaiku mandeng sawiji kanthi nuju wong sing Gusti tegese kudu tansah eling marang pangerane utawa ngerteni marang uripe Rama
meh rahina Subhan iwang aruna kadine traning uga rapuh rengane karo sekap largine dongeng agung loro sing pene mangko Ger Rama Sinta Laksmana jeneng kita Basuki ulun namung melu ndonga muga kita aja nganti salah panitis kita ya Ger yen kita kleru nggon milih panitisan ning kono ora mahanani lan uga ora dadi ayuning bawana malah ora dadi main ngurus saing dumadi Ger lho iki pareng kula pamit saha nyuwun pangestu ulun iya Karama duga digawa ngati-ati aja kene kongsi Geri satu mapan nitis anggon kita bakal kasih panitisan Rama Aku to? Nggih. Aku tekan kene iki mung nggawa kowe. Oh iya. Aja ngisin-isin iki. Lha pripun? Aku njaluk tulung. Kowe tunggu ana kene. Kula, yo. Manggawa teng mriki. Yo. Sing ditenggon apa? Pitungkas wingi eling-elingan ya sapa sak liyane kulawarga Mandura aja nganti mlebu astana Gandha-Medana. Ngerti ora? Oh nggih. Kula kali sinten dhewe. Wah, berat. Berat piye to? Lah kula dhewe kula niku ketoke kaya ngeten niku kula niku jireh. Lho.
Gede dhuwur bengah-bengah kok jire. Wah, kula ten kepatihan ngajeng nguyuh menawa kowe ngeterke bojo kula. Ora sewata gedhe wetengmu. Lah iki kok monggo isen. Ora sewata karo gedhe dhuwurmu. Ana ora monggo weden-weden. Wah, lah wis kowe ngene. Nganti kowe kok turu diteror. Nenggala sing karampungi. Berat membeli. Ngerti lak mayang dhewe timbang melu kene malah berat kaya ngene. Kene maju dhewe turunane wong gugah ora apa-apa. Wis, kowe tak oleh kuwi yo, kowe nunggu nang kene nganti kok kebobol ati teror. Jeblas sirahmu nggih. Sedika ngantar ngene.